ana Gondara mangambar ngabekti jroning sasana pawiwahan Raya kawuryan ana teja angel wunga Prabu tu punika tejanipun temanten putri Rara Ayu Desta Fitriyanti putra-putrinipun Bapak Sutajaya Ibu Cestiasih ing Kertosari Kasepuhan Batang ketingal sampun wijil saking sasana Tepaswangi Denapit Rama ibunipun kinanti kalenggakening sasana Rinengga lampahe temanten putri umiring pinapak uling gending ketawang Ibu Pertiwi ketinggal temanten putri Rara Ayu Desta Fitriyanti hangagem busana kaunggulaning busana ingkang angemba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa abyor mopyor pating kerip pating glebyar pating clorok katempuhing Pandampura ingkang angrenggani lamun Cinandra kadya kilat asesiring kuku sing dupa kumalon ngeningaken tiasa ngapeke Monggo temanten putri kalenggakening sasana Rinengga denapit dening Kang Bapa Sutajaya Ibu Cestiasih manjing ing sasana Rinengga gebyar pating celorot busananipun temanten gebyar pating celorot busananing denagem temanten putri ingkang anemba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa abyor mopyor pating kelip pating glebyar pating celorot katempuhing Pandampura ingkang ngrenggani lamun Cinandra kadya kilat asesiring temanten putri ngagem busana weweging pranaja singset kepating ageman pindha cengkir gading piningit yayahan jebol-jebolo mengamadya minangka setubandaning sarira ketinggal temanten putri ngagem tunduk mentul pinasan tata titi pinatut katiya ping maruta sumilir kadi kembang dewa daru palarapane temanten putri sinungging pepaes awarna kresna ireng meles mengesan ganes pantes kacunduk pinitaulan tumanggal denapit centong kanan kiring lir peksi jiwa-jiwa mantene putri sampun sulistya ing warni ayu dipun rias ocame ake saya ayu kados Dewi Wara Sembadra garwanipun Sang Arjuna Rama Ibu bombong bingaing penggalih dene temanten putri Rara Ayu Desta Fitriyanti sampun diwengku bagus ihsan Nur Priyambudi putranipun Bapa Nur Asari Priyanto dalasan Ibu Sumartini saking Kauman Batang ketinggal temanten putri tumapaking padha rutut-rutut kamaring gending denapit Rama ibunipun kinanti kalenggakening sasana Rinengga swaraning pradonga munyang rangin ana Gondara mangambar kawusa lampahipun temanten putri sampun kalenggakening sasana Rinengga kanthi hanggana raras pekaten para rawuh para sepuh para punden ingkang satunggiling abekten temanten putri sampun lenggahing dampar kencana kanthi hanggana raras dipun rias poca make up saestu gumebyan palarapane temanten putri sing nungging pepaes awarna kresna dipun finishing kaliyan
ngagem cundhuk pentul pinasang tata pinatut putra putrinipun Bapak Sutajaya kaliyan Ibu Cesti Asih manglingi saestu Pak Ustaz niki. Wis ayu dirias kocang. Make up saya ayu. Mekaten para rawuh, para sepuh, para pepundhen ingkang satu kita bekten. Sumangga kita ngajik dilaksanakan kabeh kalih rawuhipun temanten kakung ing